Nah. Terus keras oh. Ojo liring oleh Prabu. Pat gong. Pokoknya lek ora nek vokale rada banter. Ojo langsung piye kok malih liring. Saiki tampil ban. Apa iki? Lagu sing viral iki. Iya. Selamat. Nyapa kok selamat barang? Pak Slamet saiki wis anu lho, wis rekaman lho. Selamat. Pengamen lho. Oh. Viral. Wis viral wis dadi wong sugih saiki. Wis dikon Aku iki. rekaman. Tuh, ndu. Sir, bapak iki. Bapakku iki. Heeh. Tukang tambal ban. Heeh. Uripe sak dalan-dalan. Memang urip ning dalan. Emang Wes, sekarang istirahat latihan. Kakek gaya kleru. tugas kelotean. Bal-balan ae. Ora usah ngomong rek deles kabeh kok jembrek kok jemek kok. Anek Udan iki lho, Peh. ora wis mari. Jemek. Wak luru nge anune. Ndak sembuh. Weh, Diomong kok. karepmu ya. Sampeyan dipapak jam piro? Jam 6. Loro. Jam 6 esuk maksudmu? Kowe kok Karepmu. kowe jaluk disunati apa piye? Ya. Aku iki Ting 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 ting. Paling dihampiri mama. Mama aku wis sampe tau. Setengah Solo. Mamamu pulang jam piro? Oh, Bray. Jam piro? Biasanya. 8. Biasanya jam 8, biasanya jam 10, biasanya jam 9. Yo, Anton mami Wijaya iki. Lah iki nggo. Jam apa jam piro? Kok ora papa sing tinggal ngopi paling. enak mah. Ya mbon apa teh? Ayammu penak. Dapat teh Yo. ini iki, Pak. Pak tinggal Aku iki, Pak. iki. Ayo, Bot. Tukang tambahan. Dalan-dalan. Ini kan bin dilayar kan ya. Heeh. Ambil no. Situ berlagi. Sinawan Undra, kendangan Ketawang. Lah. Tuh latihan irama dadi. Mau 6 pitu. Oh, ngopo ora Undra? Yo ora anu. Iki kok lek ning sanggar wis masuk. Apa iki materine? Nonone. Tak ending. None nono. Wow. Nonone no. Nene nono. Nana. Untung. Nana. Kuwi lagu apa ya judulnya? Abang? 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 Heeh. Uno. Gawa. Walu. Kok iso wolu?